Iki ketoke bocah cilik kok suarane gede banget. Kowe ngemut apa to lek coba tak deloke? Tuwas tuwas tak uyel-uyel jebulane wis tuwa. Lah kok kowe mau tak ngene kok ya ming meneng. Gak yo sisan-sisan. Dadi kae lho, sambil menyelam minum sisi. Wedang. Iya, aku tuh tak kapak kayak gini. Yo rasa di kapak-kapak, kayak bocah ini, isi semua nungguin di teta. Rabe, no. Lah, sopo ngerti aku sesuk nek dewasa, wis wis wani rabi kan untuk aku rapopo. Gak, aku gak. Lah, aku lagi sesuk wis ngene, kayak kok kok. Lah ya, le. Senang ini. Aku dadu ibumu. Rumangsa bombong. Nggih, matur. Mongkok atiku. Ora meng atiku tok. Kabeh mongkok aku le. Nggih. Kowe iki sik cilik, iki mbok diulang sing apik ora kok ngono kowe. Aku ngomong apa to, Kang Mas? Kok meneh kabeh mongkok? Mongkok apa? Ada-ada nek merot. Wis. Mboten boto, mboten. Eh? Oh, saiki anu Kang kowe. Lagi boto. Le, kuwi dalang kudu sing cerdas. Kuwi genah cempolo kok botol lho Le. Kowe ora iso bedakne cempolo karo liyane engko gawat lho Le. Iso. Sirmu kuwi arep nyekel cempolo ning kleru ndekmu dhewe. Wes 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 wes. Cempolo. Sing ning isor kuwi lak-lak botol. Le aja tak rungokke. Sri Dinon. Eng mase wakan bosono maneka warna Praban yo kang su mirat kenyaring teca lalewa sisiring tadet wembo kekanda mre me
kepingin katiuping maruto maruto mando saparan mangambar konga sewu le nggih aja mirang ning mbokne to le iki mau sinom lho entukku nyindeni lo gondang nggih ora apa-apa ya le ora apa-apa mboten napa-napa lho iki ketoke bocah cilik kok suarane gede banget kowe ngemut apa to le sebab tak deloke tuwas tuwas tak uyel-uyel jebulane wis tuwa lah kok kowe mau ya ming meneng nggo sisan-sisan dadi kae lho sambil menyelam minum sisi wedang gak Rene. Loh.
ora sawi gawige. Anak lanang lagi latihan. Iya ning aja cerak-cerak. Piye to? Oh, iki cek bocah. Bocah piye wong suarane wis gedhe mbekuki. Ora umur gedhe kowe kok ya Le. Aja cedak-cedak lho Le. Kolesterolmu munggah kowe kok. Heeh. Aku gajih tok kok Le. Weh. Kok gajih tok ya aku balung barang oleh sinyo. Oh iya. Ngono nesu ra kene. Lah daging salah ya ming kluyar kluyur. Iki dienggo conto. Kayak kowe. Anak. Leiza. Enggak. Semono. Klambine ijo. Ngendikane Gusti seger. Iya. Seger apa? Among kor sate kere. Ayo terus. Oh sik karo ngeling-eling. Oh ya dileng. Ah iya, pancen ya wis tuwa kok ya. Ora iki mau ki tole. Lah ya tole. Tole iki mau ki babakane. Babakane iki wis kleru. Ora apa-apa. Jane sino. Ning dadi ki nanti. Kowe iki kur mancing kowe iso nutup ora to sing sepuh iki. Ngono. Lek ora kleru, ning ngetes kowe coba iso nututi ora. Gurune iki medal ngono lho karo kula iki. Lah. Piye le, Bab? Pacutan apa le? Sairmu apa le, Cuk? Oh, ya ketuman. Cinta apa orang mati hati mampang piye ayo para wira pradangga ngerti ora iki grup saka Ngalengka iki ya iki kok Ngalengka ngendi ora soreng-soreng Ngalengka kok ya soreng aku mlebu wedi aku saking wibawane sing ngendang to kaya harap nusu-nusu aku wes aja halo bro wajan suara ketemu-temu pisan ketok galak kowe iya seko ngendi mau ngalang kok di rojo kowe wedi terah alang-alang kumitil ayo kowe wedi awang seko ngondol lumayit kok wedi dari Durga iya lalu tuh naik ke Bedari Durga iya leh Bedari Durga kok dia harus dosa muka ini orang naik ceritane iya orang naik ceritane iya kudu tak kapak ke ini iya rasa di kapak-apak ke bocah ini isi semuanya ku di teta rabek no lah sopok ngerti aku sesok naik dewasa wis wani rabi kan untuk aku rapopo gak aku lah kowe iki sesuk wis ngene iki kok arek kepiye? Piye ndang? Kowe iki sesuk ngene, nek gedhe kowe ngene. Ora sah sesuk. Saiki aku wis ngene. Wis to rasah dodo. Bengi-bengi perkara rapet. Kene iki wong tewajuh. Dilala. Karso. Grup ini saka Ngalengka apik tenan. Kompak. Iki pimpinane Bathara Soekardi. Sing endi?
Saya ngendi? Ora wani aku ora kena dibaleni. Wis meling. Pokoke ampun dimana apa-apa nek jeng kula ngono kuwi. Ora disangkut pautke. Ora entuk, ora pareng. Ya Pak Sukardi kuwi. Malah ngandrake lho. Ora. Ora pareng karo mami, ora sah. Papi iki rasah digawa rono-rono. Papi kardi malah meneh. Sopo? Wong kowe le tanduk kok kowe meneh sopo ya. Aduh sih. Luwe. Ya mempeng kowe mergo kekawan amplop iki. Oh, amplop wae. Aku wis dijanjeni. Piye piye piye. Pokoke lek joget kudu mempeng. Oh, ngono. Dadi aku mlaku rene mau ya wis karo joget. Latihan. Ketoke saka regolmu wis. Heeh. Lah ya. Le. Aku dadi ibumu. Rumangsa bombong. Nggih, matur. Mongkok atiku. Ora meng atiku tok. Kabeh mongkok aku le. Nggih. Senengane. Kowe tak gadang-gadang ya le dadi dalang sing kondang kasuwur. Amin. Kaya iki apa senior-senior sing wis kondur kasedan jati. Kowe suluk pertama kali le. Aku keling Mbah Basi ya le. Ora cocok ya? Ora. Sing kondang dalang iki sapa? Kowe iki ora tau cocok kok kon biyen iki. Nek ora gonta ganti. Lho, tegese ganti serandal. Aduh-aduh nek merot. Wis. Aten bata, mboten. Heh. Oh, saiki anu Kang kowe. Lagi, lagi. Bata. Nggih. Le. Kecilian. Kuwi dalang kudu sing cerdas. Nggih. Kuwi genah cempala kok bata lho, Le. Kowe ra iso bedakne cempala karo liyane engko gawat lho Le. Iso. Sirmu kuwi are nyekel cempala ning kleru ndekmu dhewe. Wes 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 cempala. Sing ning isor kuwi lak-lak botol. Le aja tak rungokke. Kowe iki sik cilik, kowe iki mbok diulang sing apik ora kok ngono kowe. Aku
to Kang Mas? Kok meneh kabeh mongkok? Mongkok apa? Wes tegese iki saking senengku, saking banggaku. Ing atase bocah cilik lho kok suarane gedene kaya ngono. Apa kowe ngemut? Jek ngemut apa le kowe entek mangapot? Waduh. Madeleti kowe. Syukur kowe. Aduh, ilate cawang. Iki trah ulot, ulong. Ora. Wes le kusan le, kusan le. Ayo, ayo. Iki awake dhek iki ya matur nuwun karo Gusti awake dhewe. Nuwun, muga-muga tenan le, Jo. Engko nek kowe ngundang kaonang-onang aja lali aku bintang tamune. Nggih. Iya to. Pokoke ya. Wes pokoke mbok tanggapan mbok ora dienggo bintang tamu le, heeh. Heeh le, heeh. Esuk kowe mancing ya dijak nggo bintang tamu. Yakin sumpih tenan, aku krungu. Ya tat. Anu ki mau sekali nyoro rep sidem remah nak ceratap ngono aku ki. Oh ya gejala setruk apa ya? Suaramu lho. Lah kok wong krungu swara kok mak. Ngomong ki sing ati-ati. Nggih. Nek gejala adalah doa. Ha iya. Ana aku setrup njok kowe es batu ngono apa? Aku beri. Dadi stroberi. Serup sinu serup. Stroberi kok biru wong ngono, stroberi iki kuning apa abing ae kok biru. Abing. Apa lara untumu? Heh. Angger tanggapan bayare sithik nyo lara untu. Wah, kuwi nek bab tanggapan kok ora tak pikir. Aku ngene iki kok tak nggo seneng. Tenang. Ben awet sehat, awet urip. Tenane. Nek kok mikir dhep ya kok gajih tok. Ora ya, aku wis rada sudah. Wis sudah saiki. Aku rada. Ayu. Aku rada sak suwene karo sing gare iki lho. Sak suwene arep nyindeni dalang cilik. Aku tak rewangi poso. Kok mesti madang sedina mung ping pindho. Pindho. Tanduke ping 5. Ben babak dadi antara dalang karo pesinden. Iya. Ning ora apa-apa le kowe cilik ning wis duwe wahyu. Wahyu dalang wis mbok cekel. Muga-muga liyane rasah mbok cekel ya, Le. Nek kowe butuh cempala kok ya. Kowe butuh cekelan ning nggonku tak cekeli ya. Ning akeh lho aku. Iki pendhita ngendi iki? Wahyu kok tekan cekelan barang iki. Lho, iki piyayi sing apa jenenge sing awam saka anu seniman. Dadi seniman ki nek dadi dalang ki kuat le ora nun sewura pipis dimaju duwe cekelan ngono to. Lah iki engko ya didelok wae engko kira-kira ki kuat nganti tekan esuk apa ora? Kuat. Ku nek tekan esuk ki urung kuat, cek tetep arep nun sewu pipis kudu ning nggonku le. Wes le tak rungokke kiwa ning mlebu kiwa ya le ya. Mbae nesu. Ya nesu. Pun niku apa ku ya ora. Wis sik penting iki belajar terus. Nggih, matur nuwun. Belajar sinau sregep wis suluk sabet terus mentale pokoknya dikuati ya Le ya. Siap. Pokoke awor seniman sapa wae pokoknya rasah kanggo melinder ya Le. Nggih. Rasah melinder. Rasah selain ro iki ya. Heeh. Nyebai kok kowe. Lho nek aku kira dudu seniman. Rada maju enggak aku ngungkuri sinden. Lah nyapa to kowe kok? Kene ben ketok kabeh. Oh iya. Ya aku kan menghargai ya. Anakku lanang. Bocah kok menik-menik kok. Le madep rene ya kena kok le ben weruh ibune. Heeh. Ha iya. Pun gambar wis ketok ngur gambar wis. Ini karo Mbah Buyut. Nun sewu nderek mangayu bagya para rawuh para pamirsa pandemen budaya ingkang adiluhung menika dalu menika pagelaran Ringgit Purwa sanesipun gelar budaya ugi ngetes budayane anak kula mugi-mugi anakku Yusuf Ansor amin dadi dalang sing kondang tenan iso mbanggake dadi apa wae kerjane gaweane anggere profesional ora ming sintetis ibarate iku nanti nekake rezeki pokoke aja karbitan jeneng dhisik ya Le jeneng dhisik aja mikir jeneng kok tupe sulukmu wis gedhe njuk ngergani aja Le aja aja
ndak kualat. Kok nek kualat, oh tenan lho nek budaya ki malati tenan. Contone ya, dadi seniman kuwi ora gampang. Siji disiplin, dua konsekuensi. Dadi nek ana tanggapan sing kira-kira dhisik ki cilik, terus keri ki gedhe, ya pilihin sing cilik kuwi sing dhisik dhewe. Alah ngandani. Tenan kuwi aku ki. Ya sing gedhe kok nek kowe iki mesti kapan? Lho, kowe ora apa-apa seneng sing gedhe. Lah wingi to. Wingi dek. Karo wingi nane kae. Lho kabeh. Karo ndek mbek. Oh, alah ra kalap. Ora. Tenan kuwi lho anggere disiplin, konsekuensi sing bener-bener wis. Nggih. Aja rumangsa apik, wis belajar terus. Wes nek bengi ajaran ning omahke mancal-mancal e. Ben entukmu ngeprakke apik. Gah aku, wis rasah le. Gah aku, wis rasah nganggo mancal, wis rasah. Gah. Tenan aku gandrung tenan iki. Pomon aku jek 6 tenan le. Nggih. Kowe tak pek anak le. Aduh. Anakku wedok-wedok kok le. Ning umure lagi urung tak gawe le. Sapa-sapa kok di sapa-sapa kok atok pek anak. Aku mau yo tok anu Gusti Prabu niki anak kula. Nah ya kepiye. Saiki aku ki anggere ana wong bocah sing ngene iki sing duwe keahlian apa ki potensi yang yang anu ya, apa jenenge? Penuh ya, duwe kepinteran. Suaraku nganti gerok iki. Ora apa-apa, sing penting gulune utuh. Selama iki lho lah kae. Kae iki gurahmu to ra mbok nggo. Oh. Suara ki ben iso apik, nyengkok kutut manggung ya apik. Ngemut sirine. Oh iya. Nuwun sewu Gusti, badhe ngersakaken menapa? Sik ya Le. Iki ana Pak mundutan apa Cak Bagus? Nggih, nyelawak dalerien. Oh, di saat derengipun caos panglipur arupi tetembangan tuwin pamundutan. Iya. Langkung rumiyin kula ngaturaken nagunging panuwun dumateng para pangageng ingkang kepareng paring panyengkuyung anggen kula gelar pakeliran ing pendopo yudha negara dalu menika. Nggih, nggih menika matur suwun sanget dumateng Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Dr. Endris Haji Yudhaningrat ingkang sampun kepareng mandhegani kersa nimbali kula dalang cilik saking desa ingkang celak watu adoh ratu. Saha Gusti sampun paring sedaya ubo rampe pagelaran menika. Mugi-mugi sedaya menika dados amal jariah panjenengan dalem sak keluarga Gusti. Amin. Oke, mugi dados panglipur dumateng sedaya pamirsa saha minangka nguri-uri budaya Jawi menika. Amin. Amin. Ya, ingkang angka kalih matur suwun sanget dumateng Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Haji Prabu Kusumo SPSI ingkang sak menika ngasta minangka Ketua Palang Merah Indonesia Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta yang mempunyai visi terwujudnya PMI yang profesional dan berintegritas serta bergerak bersama masyarakat dengan moto Siamo Tutti Fratelli. Ya. Tepat, tepat. Kuwi tegese kepiye? Kuwi saka bahasa Italia yang artinya kita semua bersaudara. Oh, ya. Dadi kabeh iki sedulur. Heeh. Ingkang sampun paring panyengkuyung anggen kula gelar pakeliran ing dalu punika, mugi Gusti Prabu saha sedaya jajaran PMI Daerah Istimewa Yogyakarta tansah kaparingan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Lajeng ingkang angka 3 matur suwun sanget dumateng Bapak Dr. Endes Haji Mukhlas MT Rektor Universitas Ahmad Dahlan Yogyakarta ingkang sampun paring panyengkuyung anggen kula gelar pakliran ing dalu punika. Mugi-mugi UAD ingkang sampun gadah 11 fakultas inggih menika Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Fakultas Sains dan Teknologi Terapan, Fakultas Hukum, Fakultas Teknologi Industri, Fakultas Kesehatan Masyarakat, Fakultas Kedokteran, Fakultas Agama Islam, Psikologi, Farmasi, Sastra Budaya dan Komunikasi, Ekonomi dan Bisnis, tansah berkembang dan bermanfaat bagi negara. Amin.
bangsa dan agama di NKRI tercinta ini. Amin. Ya. Terus sing nomor papat nduk kepiye? Matur nuwun sangat dumateng Bapak Profesor Dr. Endres Haji Sutrisno Wibowo MPD, tokoh pendidikan asal Karangmojo Gunung Kidul, Rektor Universitas Negeri Yogyakarta periode 2017 sampai 2020. Ya. Sarjana Wiyata Taman Siswa Yogyakarta dan owner Resto Jawa Bali Reren Sawah Kalasan Selomartani Kalasan Sleman ingkang sampun paring panyengkuyung anggen kula gelar pakliran ing dalu punika. Ya, ingkang angga gangsal matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Haji Eko Prayitno SE Sarjana Ekonomi, ya, Direktur Utama PT Pesona Cipta. Manusia pekerja keras berawal dari seorang tukang kebun dan cleaning service sampai menjadi direktur utama sebuah perusahaan dengan 8.000 karyawan tersebar di berbagai provinsi di Indonesia. Ya, alhamdulillah. Bergerak di bidang jasa pengelolaan sumber daya manusia seperti security, office boy, cleaning service, administrasi dan driver. Ya. Engkang sampun paring panjengkuyung anggen kula gelar pakliran ing dalu punika. Matur sembah nuwun sanget. Ya. Kangko nemen engko enem ugi mboten kesupen matur nuwun sanget dumateng simbah kula nggih menika Bapak Kardi SH sekalian simbah putri ingkang tansah ikhlas anyeng kuyung soho paring pambiyantu awujud menapa kemawon ngantos kula saged katimbalan wonten ngarsanipun Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat ing dalu punika. Lah ya. Ya, sing pungkasan ugi matur nuwun sanget dumateng sedaya ingkang sampun paring pambiyantu mboten saged kula sebataken setunggal-setunggalanipun. Ya, dumateng para priyagung ingkang kasebat ing inggil dalah sedaya jajaranipun tuwin sedaya kulawarganipun mugi tansah kaparingan sehat panjang yuswa sigap ing makarya tuwin nguri-uri budaya Jawi ugi mboten kesupen matur suwun saweranipun. Ya. Muga-muga sing bengi iki sing duk nyawer kaparingan rejeki ingkang langkung barokah langkung kathah supaya bisa nyawer meneh. Ya. Iki nek ora duwe bakat, nek ora kewahyon, urung iso lho ngomong saweran. Maca wae anger kok. Iki nek dudu anu apa jeneng kewahyon dalang kewahyon, muni sawer ngono ya urung iso. Ora iso. Iki pinter. Berarti iki kesusupan iki. Kesusupan kowe. Wong aku jeneng kene kaya kowe. Aja ngono to, Mas. Iki saweran iki sih para lenggah kabeh para penonton sih peparing ana ki ana sih ana ki peparing nek ana lah dadi iki bar iki mesti ana bar iku peparing arah aku ha iya le nah iki malah ki dalang ki malah njaluk sawer awakmu je Pak dinei lamun ana lah yo makane itu nggih mesti sih kok sih peparing nek ana lah nek ana lah nek ora ora ya wis to dadi asma Kinarya Jaba ya lah nek anik sunyah ni nyah ni nek aku sunyah ni ya bali nyah anik iki tegese weh anik iki apa ya anik iki ana anik iki bojone panjake iki ya ya wis pokoke sak senengmu le ya wis ya wes pokoknya anik pasaran ya nyah nyah sun nyah ni sun iki tegese kowe nganggo iki ya dasare lambene kok ya tes sun apa kae sun iki tegese basa Inggris iki matahari nyah iki ya heeh niki ya iki tegese nyah niki matahari mengongong lah bener dadi wah sapa nyedak panas mergo diunek-unekke kuwi mau. Lah iya to, balak sih. Galak. Iki rumangsaku kok kaya nyelekit ya. Sopo? Tak enteni mau wis tak nilai lho. Iki bocah iki sing wajib tak nggo kanca anu sih sinatmatan, tak nggo kanca sinoroh wedi. Kok malah nyelekit ya dalan. Tak slupi kok.
Oh. Ilang yang selupi aku. Oh, mulane. Iya. Nah le, saya ngantek lor hatiku le coba. Gak, aku ndak ora tajak. Ulu. Iya, kowe arep tajak. Ndak ora disamer kok. Heeh. Le, nek ngeja aku ki berkahi le, Le. Sing jelas kowe ora bakal ngelak sewengi. Lah iya aku sanggup trimus dhewe kok. Kepiye? Iki ke bocah cilik kok badal ya. Iso nggo dipanser dhewe ya le ya. Nah. Sing luwih gedhe le. Rumahku ki lain daripada yang lain. Ya iya. Iki apa wajib tak pungut ya? Iki kudu tak pungut iki. Alah wong kowe iki wae anak pungut kok arep mungut liya kepiye to? Mbok yo ngakoni wae to. Iya ya. Mbok sing ngono. Aku ki. Kowe iki aja tak pungut. Apa iso semono? Ya nek mungut nang wit gedhe kok ya, Mas. Nang nggon sor wit gedhe ta aku. Heeh, ning sese wite cilik-cilik gedhe terus kowe. Aku kan anak wewe ya, Mas. Ya ora. Kene Mas tak mut bun-bunan. Weh. Wah gawat iki. Kok rumahku kok wewe kok ngono. Nggih, menika enten pamundutan saking sik tak goleane. Heeh. Aja kleru lho, Le. Oh, kuwi bal-balan ya. Lah. Ponten pamundutan saking Bapak Haji Sakiman Wirautomo SHMM atas nama keluarga besar SMK Pandawa Cidodol Jakarta. Oh, Jakarta. Minta lagu Caping Gunung dibawani terus dijenglengke ya. Dan lagu Tombak Ati ya, Tombak Ati nduk. Lah ya. Saweran 500.000 salam sehat dan sukses kanggo anakku Ki Dalang Yusuf, semoga sehat selalu. Amin. Matur sembah nuwun sangat kagem Pak Haji, Bapak Haji Sakiman Wirautomo. Oh, Bapak Haji Sakiman. Meneng, Co. Iki sing dijaluki dalange. 500.000 rekening kono. Meneng. Caping Gunung mangga. Nggih. Nggih, ning saderengipun kula minangkani. Oh, anak kancane. Saderengipun kula minangkani pamundutanipun panjenenganipun Bapak Haji Sakiman Wirautomo. Langkung rumiyin monggo kita ngucapaken asta kekalih jurung pamuji ngersaning Gusti Allah Kang Maha Kawasa. Nggih menika kirim Al-Fatihah kagem almarhum Ki Seno Nugroho. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Sumangga. Nggih. Matur sembah nuwun wekdalipun ya. Yo dipinangkan Ibu. Caping Gunung Bawani. Gunung. 500 mau transfer neng aku. Weh, neng kula kok ya. Lho, aku nek nggon duit. Kowe iki hidup-hidup bantu bocah lah kok 500 wis tok oyak. Wah, iki kepiye to? Bocah piye iki wis kondang nang kono dalang kondang kok. Iki dinggo semangat bocah. Bocah piye iki wis gedhe ya? Lho, delengen ora gedhe iki sesuk. Kowe gedhe apa cilik dalan? Ya semene iki. Nah, ya ne rasa ndaplang le. Ya semene men ketok. Iki ya mengguyon. Ora usah wedi le aku wis jinak Cak Bagus. Angger tak ingeti kok rumahku kok kaya wedi-wedi. Aku wis jinak Cak Bagus. Nek ora percaya demoken to. Aku sih wis tuwa wis ora tak rungokke kok. Ya sampean iki dadi bojo sinden ya peluak kuwi iki ora kena cemburunan menengke wae ben kudu dawa khususe jembar kubure urung ale oh urung to aja iki sesuk tak ngungan to umure 1000 taun ale nganti lumut iya kudu ora cemburunan seniman iki ya ngene iki nek nang panggung nek nang isor ya aku tetep tunduk karo panjenengan nek nang ndo ora kena nesa nggih mlo kuwi Caping Gunung dipun bawani menika wonten pesinden legi-legi ngono iki Mbak Lia barang abing-abing Mbak Lia Lati Mbak Yu ditepangake nggih monggo Mbak Yu saka sisih
gandeng etan dhewe. Heeh, gandeng mike kurang nyomikku. Nggih. Heeh. Si wetan piyambak. Wetan piyambak. Oh, Mbak Yayu. Oh, dudu. Oh, durung kok ya ora. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Gusti Bendoro sedaya kemawon Bapak Ibu nderek tepang. Kulo mbahipun dalang itu. Lah rak tenan to. Tenan kok. Nami kulo Trinil. Trinil. Inggih. Lah nggih. Kayak le. Oh inggih dos pundi Bu Trinil tesih kathah ingkang do tirakat. Oke beda kok ya. Nggih. Mulino sapa guwa ya kowe kuwi. Kulo manggen wonten. Bendina kurti rakat, weh. Ebuke kok ya keserakat. Kulo manggen wonten Jakarta. Oh. Wah, mulo rada kagok. Nggih. Nggih. Jawenipun nggih, Pak. Nggih. Nggih. Oh, Jakarta. Matur nuwun. Nggih, kok sithik-sithik. Nggih, monggo sing sakilenipun, monggo Bu. Ora nek kowe nganggo tutuk gong sing rada gedhe. Nggih, nderek tepang dalem Tarni saking Klipar. Nggih, Mbak Tarni saka Klipar. Nggih. Nggih. Sanes napa-napanipun dalange lho. Oh, nggih peneran ngoten nggih. Tanggane. Ngoten. Tangga desa. Tangga separo. Nggih. Monggo ingkang kilen piyambak. Kula Mbak Lia. Matur nuwun. Sampun dipun kenalaken kalian Mas Yono to? Nggih, tasih wonten mlebak napa wonten Prambanan? Kersanipun wonten pundi? Pundi nggih. Saenipun wonten pundi? Prambanan mawon kula cedhak. Oh, Prambanan nggih. Cerak. Matur suwun. Dadi nek rono nggawa gula teh iki cedhak ya, Mbah. Lah pas saiki dadi dukun. Oh, sing kok gawake gula teh. Sing ngreksa jonggrang iki, Mas. Nggih, nggih. Terus teruse? Kula. Wis sasah kowe. Wis wis duk tepang wis duk tepang. Kula putra Nandelem Tasih Halit, putra saking Bajang Kerak. Karo wajahku kok wajan. Meneng wae le. Sesuk. Kok tambah kangen, kok tambah kangen iki. Kok tambah kangen. Seniman ki nek wis. Oh, Mbak Lia ya awetno mes kan biyen ya semono kuwi aku kecilik. Heeh. Aku rong lair wis semono kuwi ya. Lho, kowe nganggo lair to? Ora. Ora. Aku yang anak bendunduk ngono. Iya. Wong anak pungut nanti. Nggih. Caping Gunung ya, Le? Caping Gunung. Menika gandeng anu Mbak Yu kula komplit. Ngko anu nggih dibagi. Sabet pokoke kaya. Caping Gunung bawane aku. Nggih. Jenglenge jeng apa ki? Kula nyuwun Mbah Sehono. Oh. Iya. Jenglenge. Eh, jengleng sapa, Le? Jengleng jenggleng bunyah nih kaya wis wegah nek sampun dina wis jenggleng ora kerasa kok aku ki wis kene tak jenggleng ngene ngene to lah piye wong de bojo kok rumahku ki jenggleng aku mung kaya dikrikiti tikus kuwi jenggleng apa kreket tikus bareng sangang tenan nek iki menyuruh Kang Mas wis ben ditindeng kono, kok kokean gamelan mlebu kono kabeh. Eh ngerti ora? Pesinden kok nganti iso ninting kuwi nek ora pesinden sing jan di luar masyarakat. Wis nek wis luar. Di luar masyarakat. Luar halus. Apa-apa iso ya. Saben wengi nyawang. Lah, piye? Ayo sautan. Ini ora kewayon ora wani lho ki nyruwe aku. Iya. Mesthi tak emplok. Lho apa-apa arep dimplok. Kene. Anja semi neratap. Neratap. Aku tak mulih wae ya, Pak. Eh. Kita ora kompak. Mulih? Ya dereke ya. Sing endok.
sing endang kuwi mbiyen lak arep ngesir mbahku. Terus terus tak penging, aja Mas. Mbahku aja. Isih urung umur aku. Wis karo aku wae. Sing luwih halak. Wis tak wolak-walik kok. Mbok sak betahe. Tegese iki betah le nembang lho ya le ya. Nggih. Ora macem-macem. Iki lho dagelan senine nggon an sapa Sehono. Enten mriki niki Gusti. Dados nggen lenggele niki. Dadi omong sak omong enten nak keleneng ngono kuwi menyakitkan. Apa jan aku penyakit to? Lucu ngono lho lucu. Iya iya. Mulai aku gelem bapak lah mergo awakmu ki lucu tenan. Ayo aku lentek ya mergo kowe kok. Turu we lucu kok bocah kula niku. Nggih. Galak banget. Ya mama macang apa nganggo. Acana aku nek enak kompak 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 sing arep mulih ya ben mulih kompak tak kudengi tak kudengi tak kudengi dalange oh dalange apa ga dalange we wegah kono nyedak arep mondrong aku ki pomo ya aku mbayangke ora kaya wong arep badminton pomone dadi dal anu ibune ibune Yusuf aku mesti risin mesti aku mesti risi lho tadi mana risi? Mesti ora gelem petil ora gelem petil diganti martil wong kok lho kowe tak cilik ning rasa kae lho ngomong iki tegese rasa ning mulo aku dadi ibu ya upamane kon milih duwe anak wedok apa milih anak lanang? Nah, aku milih anak wedok. Mergane. Sebabe anak wedok kuwi nek nyusu mung 2 taun wis. Ning nek anak lanang nganti tuwa ki nusu. Banget Gusti. Lah kene iki cah geleman nek Mas. Omong liyane ya. Lah apa omong apa? Tegese terus ganti nyusu kaleng. Ora nyusu kaleng kok kuwi aku ki lugu dadi wong ki jujur. Wah. Kaleng duk ya. Duk ya. Ngapa ya? Kene. Wis urung. Kaum nidot. Wah, wow, tak story pralon. Kae seneng sarka lho. Heeh. Kae ketok ketok yo galak kae. Galak nusu wae. Ora oh, kok meneng ke wae. Wis ayo nembang-nembang rasa susun sinuson ayo. Kembang wae wetan. Lah ketok kaya glangsaran njuk wis kae. Rasa rasa glangsar rasa. Pacita. Tung tung tung. Delak. Uy. Ya. Pacita nasarwi. Jenang.
Kecah cilik we arep. Gendang. Enggal. Duh. Aku ki nang omah sing tak apalke yo ngene. Tak tuk gendang. Piye Mas aku jan wah. Ape? Piye Mas? Untung bangunane kuat. Aku pitu komae. Mau ke kedalamannya kok 10. Aja. Aku kira ngeri awakmu masih sangguyu, aku seneng. Nun sewu nggih Gusti Yuda. Jane ya riku aku ning kene iki. Wis tak alus-aluske ning ya ketularan kowe. Wong nun sewu ya nek ora guyon iki ndak malah penggali tekan kono-kono. Saya meneh para nun sewu para prabu-prabu yo penggali iki oke. Nek ora dihibur. Mula Gusti asring mawon anu ngawontenaken gelar budaya nggih. Nggih. Kowe kok ora kono le terhibur ning kowe ya golek hiburan kok. Iya, cene jangan. Ya le. Nggih. Nah, omong le. Apa? Aku kepangan mbokmu terus e. Apa kale? Dang to le. Omong. Wis kok sak seneng wis mbok omong. Ibumu candranen le coba. Candran. Pek ta gede menengko gede menengko pandio cara guru kayak penonton kayak nak ganti penonton nih cara ayo wes kayak patroane yokur kayak kok betoro guru kok ngendi kok waton nyoto lho betoro guru tangane papat toh papat sing loro sedakep sing loro cekelan sing loro oh iya iya pancen nyoto wis tak apura tak apura piye le entang cepet le suara kuat le menika to warnaning sampan dia bedari durga saking dandang mangure ora mati dhewe tak belani mana obat-obat tobat kowe iki jonake ratu demit lha aku dong ora kok seneng banget lha iya ratu demit sing kae to sing buta wedok dewe tak belani wong lanang wae to piat iki kena cucu pendase. Kowe ki malah kaya bang pasar plecet tok kowe. Lah nak buta iki rak ngono kuwi ta. Iya, ayo saiki ganti ayo. Kowe ngono kuwi golek pangan iki tanpa beban ngono lho. Heeh, santai wae. Rumangsane tek do guyu. Ora gelem melu bayar guyu. Mangatos e. Aja nak, Mbak Yu non. Mbak Yu, Mbak Yu. Aduh, nyanyi kau leh meni-meni. Iki jenenge dari kunti kaya iki. Suarane piye? Suarane. Urung nganti ya. Nyuwara kowe wis. Nyumli ngene ning sak. Ayo, tekanan. Kangge menika ingkang radi cetha. Tes, wah nek tak nggo kok kabeh apik to. Berarti lambeku iki. Legron. Mangga Mbak Yu. Nuwun sewu nggih. Inggih mboten napa-napa. Niki mengke malah dadi awon nek kula nyuli manten. Mboten napa-napa kok. Lah manten apike kaya ngono gek dibandingke. Walah namung. Mboten napa-napa namung kalahne. Jumeneng kemawon mboten napa-napa Mbak Yu. Sampun ngeten. Wis ngene wae. Wis wani nekat wae. Panas. Kepiye aja ngeso-eso aja mepet-mepet jangan ngeso-ngeso aja mepet-mepet jangan ngeso-ngeso ndak semak-semak iha iya senengku ngene iki total ale ya rong taun ora nembang total saiki krungu diesel wis dijogeti kok. Walah, wong keplok wis dadi kok. Saking senengku, Mbak
Mbak Yuli, aku iya. Suwe banget ra ketemu aku. Ketemu kok ijek kempling. Iya. Biyen Campursari ya. Heeh. Melu jamus barang. Iya. Ya, lajengaken. Panas sudan ngeling-ngeling capeng dilajeng. Lah piye kuwi? Wes manuto wae. Latihan madan sarta Tunggu tak, tunggu tak, tunggu tak, tunggu.
matur sembah nuwun caping gunung requestipun Bapak Haji Sakiman. Iya. Nggih, Pak Sakiman sampun kapiyarsa. Nggih. Pamundhutipun nggih ditambahi mang-mang atus to. Niki wau le kunjoget nganti mempeng lho. Iki enten meneh. Sugeng dalu Mas Dalang, sugeng dalu. Nggih, kula samyana penggemar setia, penyemangat, semoga sukses selalu. Kula nyuwun gending rujak jeruk dipun bawani ingkang nyekar Ibu Darti wonten abon-abone 300.000. Sesuk tak terke nang omah siji ya Mas. Ora diterke nang aku kok. Mangga Bu Darti. Mbak Darti. Mangga rujak jeruk. Mereka ugi enten napolo. Semoga Ki Dalang Yusuf sehat dan sukses selalu. Amin. Request podang kuning saking Tante Sri Jati Makmur. Oke, siap. Go Mbah Darti rujak jeruk. Go. Thank you.
rujak jeruk pamundutanipun saking sapa mau? Oh, Pak Samiyono. Ya. Lajeng Pak Samiyono pamundutan rujak jeruk sampun kapiyasa. Nggon kamera. Pak, iya Pak sinten? Pak Samiyono pamundutipun rujak jeruk sampun kapiyasa. Iki nek sinten wis umure 70 sok men. Lah. Tak cicil. Konyah. Rasa dicicil sesuk-esuk wis ngono kuwi kok. Asem. Tegese iki. Tak mau kok nelekene. Tegese iki sik koyo cah cilik tak sawang iki. Tak gawekno wedang panas. Eh? Wedang panas. Aku karo sinoman. Tak go medangi kowe. Rumah sakit. Ora usah ora yo brodol dhewe. Mbah Seno. Dalem diteni sesuk-esuk. Nggih, Bu. Apa lek? Piye, piye? Oh, wis bu. Lah mulai ya wis bubar. Wo, dadi aku kon niteni le bubar kuwi to. Sesuk titen ana nek dalang ngapusi sinden. Kuwi sesuk-esuk nang nganti ana cumloroting dawa ijo saka etan. Berarti kuwi bunyani nganggo kebaya ijo. Ora. Wong gawa pring. Wis urung. Pring enom ya. Heeh. Nggih. Dawa pendhak. Pendhak. Aku tak maca ajar maca. Kok iso apa? Iki lho. Semoga ki dalang apa nggih Yusuf sehat dan sukses selalu. Amin. Nggih. Sing endi sing mbok waca ki akeh banget kok mung sithik. Iki request podhang kuning. Oh iya. Tante Sri. Jati makmur. Tante Sri. Sri apa Sri? Sri. Wah, wis omongan lari. Dadi bojo ki ra tau kok aku ki bahasane ki ra tau cerita. Sri, Dik. Sri. Lah wong tau lho sayangku, iya, Sri. Iya. Tau to, Mas? Bojoku ki macul panas-panas lho kok nyeluk ya aku. Sunyu. Golekno wae doan. Jebulane wedang. Lah niko piantune enten kidul mriko. Oh, Jeng Sri. Jeng Sri. Nggih, Tante Sri, jati makmur. Mugi enten kilat sing kowe jati gembol. Ndi to piyayine? Piyayine ndi? Enten kilat. Oh, nggih. Nggih. Bu Sri mugi-mugi mboten lokak malah kebak menika wonten contonipun sapa sing gelem dono triyah utawa sedekah. Rejeki ceret jekine ora bakal lokak ning malah tambah-tambah. Monggo kulaturi. Mulai badhe nambah rezeki kulaturi. Monggo. Monggo ya sak dhewe. Monggo. Amoco aku. Itenono. Sesuk. Kowe tekan ngomah engko kowe turu njaba. Heh. Kowe turu njaba? Iya. Ora kena turu njero. Karang jak ya ora ana tritise kok. Omahe wis didel kok ya. Ayo wis. Iki ana pamundutan malih. Godang kuning. Sik mengkene. Oh nggih turutke. Menika enten request sesideman plus bawa saking Pak Diyati Pak Diyadi dari Jawa Timur. Ya. Sekarang nobar di rumahnya. Oh nggih, matur sepadun. Menika ingkang caosi sesegan suwantenipun Mbak Yu kula ingkang tengah. Nggih. Podhang kuning. Lajeng enten melih. Ono meneh jewah. Nyuwun langgam dadiati kagem Bapa Sukardi SHMH saking juraganipun bebek panjenenganipun Bapak Kus. Ya, Kus bebek. Matur nuwun. Iki senenganku iki. Bebek ta? Heeh. Pak Kardi ta? Nggih. Rong yuto matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Nawan Pak, mugi-mugi mangke tambah nggih Pak. Nggih. Monggo podhang kuning. Podhang kuning mangke Mbak Yu. Aku iso ning jero apa ya? Apa-apa. Bawa sik ya. Iya. Oh, Bu Tarni nggih, monggo. Apa Bu Tarni kok aku nek aku gerok. Kapan kowe kira gerok iki? Nono. Ayo. Dinding nang. Nek gedhen apa disorok? Ninu nono ninu. Kuwi apa ya? Ya ditindih. Nana. Nadyan wujud temong paksi. Nadyan wujud temong paksi. Nana. Akami. Ah.
kagawe taline bronto. Alus manis tur merati. Alus manis tur merantasi. Wes suwe ngon kula lana. Anggoleki podhang kuning. Iki rai kuning ngene Mas kok bebeki ning kono. Oh lah kok padha rai ro gelungan. Ya Mbak. Jan rai ku rai bertiga kok iki. Ibu bunga enga. Tegesipun tegese apa? Ibu bungai hatiku bangga seneng kepranan. Monggo wong ayu. Nyanding bisa dadi. Yakin aku, yakin tenin dalang iki sesok 5 tahun meneh wis melebihi Pak Hadi Sugito. Lucu oh, nih. Amin, amin. Saiki iki wis lucu kok piye? Entar lene. Wah, anggrek jarang-jarang petuk iki slot apik kowe. Wah, aku ngedani po Mas aku. Ayo Bang Ayu. Isa awan neng wes ora krasa Oh,
Sembah nuwun. Ayo nduk gandeng iki waktune wis wengi mongko lakone isih dawa banget. Iya. Nggih, matur suwun kagem panjenenganipun Bapak Sehono lan Ibu Sunyahni. Nggih. Matur sembah nuwun sampun nderek nyengkuyung kula dalu menika wonten ing Pendopo Yudhanegaran menika. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng sehat wal afiat selaminipun. Amin. Amin. Jeh pinanggih sanes wekdal malih. Iya. Iya, Le, semono ku aku dadi wong tuwa ya. Nggih. Ndongakne damar mancung cinung pedise. Sampai kapan lagi nanti ketemu lagi sama diri hamba ya, Le. Nggih, matur sembah. Jangan lupa lo sama gue lo ya, walaupun saya di Jakarta. Itu saya tidak akan lupa sama diri ye. Iya, pokoknya ke dalang semoga jadi dalang yang berkualitas. Amin. Mas matur semangat. Amin. Laris. Ijab, oke. Iya. Oke. Doa Allah. Urung. Kok ngoko doa. Kanggo iringan awak dhewe. Tansah marmaring sukma. Sinukma ya winaya ing asepis wimpeng telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liap layap pengaluyup pindah pesating sumpeno sumusuping rasa jati Suryo Saryono. Nah, ini sekitarnya ya Suryono mawon rumini.